Alhamdulillahi munshil khalqi min adami thumma salatu ala al-mukhtar fil qidami maulaya salli wa sallim daiman abada ala habibika khairil khalqi kullihimi amin tadhakuri jiranim bidhi salami majaz tadam anjara min muqlantin bidami amhabati rihu min tilqa ikadimatin wa awmadhal barku fi dhalma min idami fama li aynayka in kultak fufahamata wa ma li qalbika in kultas tafiq yahimi Muhammadun sayyidul kaunaini wa thaqalaini wal fariqaini min urbin wa min ajami nabiyunal amirun nahi fala ahadun abarra fi qawli la minhu wala na'ami maula liwasallim iman abada ala habibika khairil khalqi kullihimi huwal bulladhi turja syafa'atuhu likulli hawli minal ahwali muqtahami ya Rab bibil Mustafa balligh maqasidana waghfir lana ma madha
wasi'al karami. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Subhanakallahumma Rabbana la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim wa tub 'alaina innaka antat tawwabur rahim wa taqabbal minna innaka antas samiul alim. 'Allimna min ladunka ilman nafi'ah ya dzal jalali wal ikram. Al-Fatihah. A'udzubillah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Qala al-muallifu rahimahullahu ta'ala wa nafa'ana bihi wa bi'ulumihi wa amaddana bi asrarihi wa ada alaina bi barakatihi amin ya rabbal alamin. Bismillahirrahmanirrahim. Fa in qulta lima alhaqtal fiqha bi'ilmid dunya. Fa in qulta lamuno takon sapa sira lima krana apa lima krana apa alhaqta madhaaken sapa sira al-fiqha ing ilmu fikih dipadhaaken bi ilmi dunya kelawan ilmu dunya. Wa al-haqta lan madhaaken sapa sira al-fuqaha ing pira-pira ulama ahli fikih sira padhaaken bi ulama id-dunya kelawan ulama dunya. Kenapa engkau kemarin mengatakan bahwa ilmu fikih itu termasuk ilmu dunia dan ulamanya termasuk ulama dunia? Apa alasannya? Falam mongko becik ngerti sapa sira annallaha azza wa jalla ing sak temene Allah azza wa jalla iku akhraja ngetokaken sapa Allah Adama ing Adam, ngetokaken minaturabi saking lebu, wa akhraja lan ngetokaken sapa Allah zurriyatahu ing anak turune Adam min sulalatin saking saripati min tinin saking tanah endut tanah liat wa mimma in lan saking banyu dafikin kang muncrat. Fa akhraja nuli ngetokaken sapa Allah hum ing dzurriyyatahu minal aslabi saking pira-pira balunge iga wekas
ilal alhami maring pira-pira rahim, wa minha lan saking arham ditoaken ilad dunya maring dunyo, suma ilal qabri nuli maring kuburan, suma ilal ardi nuli maring suma ilal ardi tumeka maring mentokaken amal, suma ilal jannati nuli maring swarga, au ilan nari utawa maring neraka. Fahadha utawi iki akhraja Adam alaihi salam minat turab, iku mabda'uhum panggonan kawitane Adam wa dzurriyyatuhu. Wa hadza utawi iki iku ghayatuhum, wa hadza utawi iki jannah au ilan nar, iku ghayatuhum katoke Adam wa dzurriyyatuhu. Wa hadhihi utawi iki aslab, utawi iki aslab iku manaziluhum panggonan temurune Adam wa dzurriyyatuhum. Kalau pertanyaan kamu adalah mengapa ulama ahli fikih termasuk ulama dunia, jawabannya adalah bahwasanya Allah dulu telah mengeluarkan Nabi Adam dari tanah, kemudian mengeluarkan keturunannya dari saripati tanah, dan dikeluarkan dari air yang memancar, yakni mani. Kemudian Allah mengeluarkan mereka dari tulang punggung ke dalam rahim, dari rahim kemudian ke dunia, dari dunia kemudian ke dalam kubur, dari dalam kubur dikeluarkan untuk mempertanggungjawabkan amal perbuatannya, kemudian sampailah kepada surga atau neraka. Ini permulaan dari mereka, dan surga dan neraka itu adalah tempat berakhirnya mereka. Wa khalaqa lan dadekaken sapa Allah, dadekaken ad-dunya ing donya, zadan ing sangu lil ma'adi maring bali, liyatana wala supaya merkoleh sapa liyatana wala supaya merkoleh minha saking donya apa ma perkara yasluhu kang patut apa ma litazawudi maring digawe sangu, litazawudi maring digawe sangu. Falau tanawala lamuno merkoleh sapa Adam, walau tanawalu lamun merkoleh sapa Adam wa dzurriyyatuhu ha ing donya, oleh merkoleh bil adli kelawan adil, langkota ad mongko yektine pegot apa al khusumatu pira-pira permusuhan, wa ta'antolalan sepi sapa al fuqaha pira-pira ulama ahli fikih, walakinnahum tetapine Adam wa dzurriyyatuhu iku tanawalu padha merkoleh sapa Adam wa dzurriyyatuhu ha ing donya bisahawati kelawan pira-pira syahwat, fatawalladat nuli metu minha saking donya apa al khusumatu pira-pira permusuhan,
Famasad nuling ngenani apa al hajatu butuh ila sultanen maring pemimpin. Yusawisu kang ngatur sapa sultan hum ing dzurriyyatuhum. Wahta jalan butuh sapa al sultanu sultan ila qanunin maring undang-undang. Yusawisu kang ngatur sapa sultan hum ing dzurriyyatuhum bihim kelawan konun. Fal faqihu mongko utawi wong kang ahli fikih. Huwa ya faqih iku alimu wong kang ngerti biqanunis siasati kelawan undang-undang politik. Wa tariqi tawassuti lan dalane ngadili bainal khalqi ing dalem antarane makhluk. Idza tanaza'u ing dalem nalikane padha para padu sapa dzurriyyatuhum bihukmi syahwati kelawan hukume pira-pira syahwat. Fakana nuli ana sapa al-faqih wong kang ahli fikih. Ana iku muallimu sultani wong kang mulangi sultan. Wa mursiduhu lan kang nuduhaken sultan. Dituduhaken ila turuki siasatin. Ila turuki siasatil khalqi maring pira-pira dalane ngatur makhluk. Wa dhabtihim lan batase khalqu. Lian tadima supaya dadi runtut bistiqamatihim kelawan jejeke sapa jejeke khalqu apa umuruhum pira-pira perkarane khalqu fid dunya ing dalem dunya. Karena Allah telah menjadikan dunia sebagai bekal untuk akhirat, agar ia memperoleh apa yang baik untuk berbekal. Seandainya mereka memperolehnya dengan adil, niscaya tidak akan ada persaingan atau persengketaan. Dan para fuqaha akan tidak ada gunanya. Karena tanpa fuqaha pun dunia ternyata sudah imbang. Tidak ada perseteruan, tidak ada persengketaan. Tetapi sayangnya, kenyataannya mereka, kita ini manusia, memperoleh dunia itu dengan syahwat. Sehingga muncullah persengketaan, perseteruan, dan pertikaian. Lalu dirasakan kebutuhan untuk adanya pemimpin yang menjadi pemimpin dari manusia. Siapa pemimpin itu? Adalah sultan. Nah, pemimpin. Dan sultan itu membutuhkan undang-undang untuk memimpin makhluk, untuk memimpin masyarakat. Nah, orang yang ahli fikih adalah orang yang pandai mengenai politik dan mengetahui jalan bagaimana caranya untuk menengahi atau untuk memberi keadilan di hadapan manusia jika mereka telah berselisih dalam hukum. Sehingga fungsi faqih itu adalah guru sekaligus penunjuk sultan ke jalan memimpin dan memberi pedoman manusia agar urusan mereka itu teratur, agar urusannya adil. Nah, ini awal fungsi daripada ulama ahli fikih. Jadi kata Imam Ghazali, lek wong iku wis padha adil, ya ora perlu ulama ahli fikih. Onone ulama ahli fikih itu dibutuhkan itu karena memang orang-orang atau masyarakat
itu tidak adil dalam berbuat. Wala umri yakti malar mandar yakti utawi umur ingsun. Innahu sak temene qanunu siyasah iku muta'alliqun kang berhubungan aidon halih malih bidini kelawan agama, walakin la binafsihi tetapi ne ora kelawan awak dhewe ne konun, bal biwasitati dunya balik kelawan lantaran dunia. Maka kenyataannya itu fikih itu berkaitan dengan urusan agama, tidak dengan sendirinya tetapi membutuhkan lantaran dunia. Andai kata tidak ada dunia maka tidak ada fikih. Fa inna dunya krana sak temene donya iku mazra'atul akhirati tandurane akhirat, wala yatim mulan ora dadi sampurna apa dinu agama illa bidunya kejaba kelawan donya, illa bidunya kejaba kelawan donya. Wala yatimu wal mulku utawi kerajaan, wadinulan agama iku tau amani kembaran loro. Fadinu utawi agama iku aslun dasar, wasultanu utawi kekuasaan utawa sultan iku harisun kang ngukumi. Wama utawi perkara la asla kang ora ana asal iku maujud, la asla kang ora ana asal iku maujud, lahu keduwe ma iku famahdumun den rubuhaken. Wama utawi perkara la harisa kang ora ana pondasi iku maujud lahu keduwe ma iku fadhaiun sia-sia. Wala yatimu lan ora apa jenenge sampurna. Wala yatimu lan ora sampurna apa al mulku kerajaan, wadabtulan batasi makhluk illa bisultani kejaba kelawan sultan, watariku tabai tabadzabti utawi carane batasi fi faslil hukumati ing dalem batese pira-pira hukum iku bil fikhi kelawan ilmu fikih, iku bil fikhi kelawan ilmu fikih. Jadi fakih itu adalah guru yang menunjukkan sultan. Nah, fakih ini berkaitan dengan agama, tetapi tidak sendiri, namun melalui perantaraan dunia. Karena dunia adalah ladang akhirat, dan agama itu tidak sempurna kecuali dengan dunia. Dunia dan agama adalah dua sesuatu yang kembar. Agama adalah asal dan sultan adalah penjaga. Jadi tanpa dunia sultan tidak akan punya pekerjaan, karena tugasnya menjaga, yang dijaga tidak ada. Agama ini yang dijaga. Jadi tanpa agama sultan tidak punya wewenang atau punya tugas. Sesuatu yang tidak punya asal, maka sesuatu itu roboh. Dan sesuatu yang tidak berpenjaga, maka sesuatu itu sia-sia. Wala yatimu wakama, dan milik atau pedoman itu tidak sempurna kecuali dengan sultan. Jalan memberi pedoman di bidang pemerintahan adalah dengan fikih.
Ini kaitannya fikih dengan agama. Wa kama anna siyasatal khalqi, lan kaya sak temene ngatur makhluk bisultanati kelawan pemerintahan, iku laisa ora ana apa siyasah iku min ilmi dini, setengah saking ilmu agama, fid darajati ing dalem derajat al-ula kang pertama. Secara umum bahwa kepemerintahan itu tidak masuk bagian daripada ilmu agama. Bal huwa bali utawi siyasah iku mu'inun kang bisa nulungi alama ing atase perkara layatimu kang ora sampurna apa adinu agama illa bihi kejaba kelawan ma. Hanya saja kepemerintahan itu sesuatu yang menyempurnakan bagian daripada agama. Fakadzalika mungko iku tetep wa fakadzalika iku koyok mengkono laisa minaddin. Ma'rifatu tariqi siyasati utawi ngawerwi dalane ngatur. Fa maklumun iku den weruhi annal hajja utawi sak temene haji iku layatimu ora sampurna apa haji illa bi badraqatin kejaba kelawan wong kang menjaga tahrusu kang bisa njaga sapa bi badraq minal arabi saking pira-pira begal fitoriki ing dalem dalan. Walakinil hajju tetapi ne utai haji iku syai'un suwiji-wiji. Wasulu kutoriki utawi ngambah dalan ilal haji maring haji iku syai'un suwiji-wiji sanen kang kaping pindho. Maka dapat kita pahami bahwa misalnya haji memang tidak bisa dilaksanakan dengan sempurna tanpa satu keamanan atau penjagaan keamanan dari hal-hal yang tidak diinginkan semisal begal. Tetapi haji itu adalah bagian lain. Sedangkan menempuh perjalanan menuju haji adalah bagian yang lain pula. Jadi itu dua hal yang sangat berbeda. Wal qiyamu utawi jumenengi bil khirasati kelawan penjagaan allati la yatimu kang ora wajib apa kang ora dadi sempurna apa al hajju haji illa biha kejaba kelawan khirasah iku syai'un suwiji-wiji salisun kang kaping 3. Demikian pula pelaksanaan penjagaan keamanan di mana haji tidak akan sempurna tanpa keamanan itu juga merupakan bagian lain dari haji. Wa ma'rifatu turuqil khirasati utawi ngaweruhi pira-pira carane njaga. Wa hayalihalan pira-pira rekodayane khirasah. Wa qawaniha tegese pira-pira rekodayane khirasah iku syai'un suwiji-wiji rabiun kang kaping 4. Mengetahui caranya menjaga keamanan itu juga bagian lain, bukan bagian dari haji. Wa hasilu fanil fikhi utawi kesimpulane fikih iku ma'rifatu turuqi siyasati ngaweruhi pira-pira dalane ngatur wal khirasati lan jaga wa yadullu lan nuduhaken ala dzalika ing atase mengkono-mengkono hasil apa ma perkara ruya kang diriwayataken apa ma musnadan halih rupa hadis musnad rupane hadis la yafta
La yuftin nasa illa salah satun. La yufti ora kena aweh fatwa anasa ing menungso sapa illa salah satun kejaba wong papat kejaba wong telu. Illa salah satun kejaba wong telu. Rupane amirun pemimpin au makmurun lan wong kang den perintah. Au mukallafun utawa au mutakallifun utawa wong kang merdi-merdi fatwa. Tidak ada yang boleh berfatwa kecuali 3. Amir, pemimpin. Makmur, orang yang diperintah untuk fatwa. Au mutakallifun utawa orang yang diminta untuk berfatwa. Fal amiru mongko utawi wong kang mimpin huwa ya amir iku al imamu imam. Wa qad kanu teman-teman wis ana sapa umara. Amir jamae umara. Hum ya umara iku al muftuna. Pira-pira kang aweh fatwa kabeh. Wal makmur utawi makmur iku naibuhu gantine imam. Wal mutakallif utawi mutakallif iku ghairuhuma liyane amir lan makmur. Wa huwa utawi mutakallif iku alladzi wong yataqalladu kang manut sapa alladzi tilkal uhdata ing mengkono-mengkono perjanjian min ghairi hajatin tanpa hajat. Tanpa hajat. Wa qad kana teman-teman ono sapa sahabat radhiyallahu anhum iku ya tarizuna padha ngedoi sapa sahabat idza suilu ing dalem nalikane padha ditakoni sapa sahabat an ilmil Qur'ani saking ilmu Qur'an wa tariqil akhirati lan saking dalane akhirat. Wa fi ba'di riwayati lan iku tetep ing dalam sebagiane riwayat badal mutakallifi halih dadi gantine lafat mutakallif al-murai utawi lafat al-murai. Fa inna man krana sak temene wong taqallada kang manut sapa man khatara mongko kuatir sapa man al fatwa ing fatwa mamang utawa kuatir wa huwa utawi man iku ghairu muta'ayyinin iku ora tertentu lil hajati maring hajat. Fala yaksudu mongko ora nejo sapa man bihi kelawan taklid illa talaba kejaba numreh sapa man al jaha ing pangkat wal mali lan bondo. Jadi orang yang diberi wewenang fatwa itu hanya 3 orang itu. Sahabat-sahabat Nabi itu zaman dulu kalau ditanya tentang sesuatu itu berupaya semaksimal mungkin untuk menghindari pertanyaan. Karena saking takutnya berfatwa. Nah, sekarang itu kadang-kadang tidak ditanya itu fatwa. Ditanya fatwa. Makanya Imam Malik kalau tidak salah atau Imam Ibnu Athaillah Sakandari mengatakan termasuk ciri-ciri orang yang bodoh itu adalah ketika ditanya oleh seseorang mereka selalu menjawab pertanyaan itu. Itu justru menjadi tanda orang yang bodoh. Faktanya Imam Malik sendiri itu kalau ditanya tentang satu persoalan
Misalnya 30 pertanyaan, itu yang dijawab 1, yang 29 tidak dijawab. Ini karena mengingat bahwa fatwa itu tanggung jawabnya itu luar biasa, tidak mudah, tidak ringan, tapi berat. Itu alasannya. Fa in qulta lamun takon sapa sira, hadza utawi iki ilmu iku inistaqama lamun jejeg laka keduwe sira fi ahkamil jarahati ing dalem pira-pira hukume nyatoni wal hududilan pira-pira had wal gharamatilan pira-pira nempui wa faslil khusumati lan mutus pira-pira para padu. Fala yastaqimu mongko ora jejeg fima ing dalem perkara yastamilu kang mengku alaihi ing atase ma apa rubul ibadati kitab seperempate kitab kang jelasaken ibadah. Minasyami nyatane poso wassalatilan salat wala fi malan ora ing dalem perkara yastamilu kang mengku alaihi ing atase mah apa rubuul adati seperempate kitab kang jelasaken kebiasaan. Nyatane minal muamalati piro-piro muamalah min bayanil halali saking jelasaken halal wal harami lan jelasaken haram. Fa'la mongko becik ngertiya sira ana akrabama sak temene luweh parek-pareke perkara ya takallamu kang guneman sapa al-faqihu ulama ahli fikih. Jadi jika kamu berkata atau bertanya, jika benar bagimu mengenai hukum tentang had pinjam meminjam, memutus persengketaan, maka benar hal itu termasuk dalam apa yang terkandung dalam bagian daripada ibadah, misalnya puasa, sholat. Tidak apa yang terkandung dalam kebiasaan, misalnya muamalah dan hal-hal yang diharamkan atau dihalalkan. Ketahuilah bahwa sedekat-dekat apa yang dibicarakan oleh ulama ahli fikih dari amal akhirat itu hanya 3. Jadi yang dibicarakan oleh fikih tentang akhirat itu hanya 3, Islam, zakat, halal dan haram, itu saja. Tidak ada yang lain. Terkait jual beli dan lain sebagainya, itu ada bagian daripada tradisi, ada bagian daripada ibadah. Yang ibadah itu mana yang halal, misalnya riba haram, yang baik adalah halal. Hanya itu yang dibicarakan oleh fikih. Fa in ta'ammalta allati hiya kang utawi amal iku amalul akhirati pira-pira amal akhirat iku salah satun ana 3. Rubane al-islamu Islam, wassalatulan salat, wa zakatulan zakat, wal halalulan halal, wal haramulan haram. Fa idza ta'ammalta lamuno utawa lamun faida ta'amalta ing dalem nalikane angen-angen sira muntaha nadharil faqihi ing panggonan katoke pembicaraane ulama ahli fikih fiha ing dalem salasah alimta mongko ngerti sapa sira annahu sak temene faqih iku layu jawizu orang lewati sapa faqih hududad dunya ing batas-batasane dunia ilal akhirati nembus maring akhirat. Wa idza arafta lan ing dalem nalikane ngerti sapa sira hadza ing iki argumentasi
fi hadhihi salasati ing dalem iki telu fahuwa mongko utawi hadza fi ghairiha ing dalem liyane salasah iku adharu luweh pertelo. Jadi kalau kita melihat pemikiran ulama ahli fikih itu, maka kita menyadari bahwa yang mereka bicarakan itu tidak lepas dari apa yang terkait dengan kepentingan dunia, bukan akhirat. Lah ketika kita menyadari ini, maka kita akan mengerti bahwa yang melikupi fikih itu meliputi hanya 3 hal. Amal Islamu anapun utawi Islam iku fayatakallamu nuli bicara sapa al-faqihu ulama ahli fikih, berbicara fima ing dalem perkara yasihu kang sah apa minhu saking Islam, wa fima lan ing dalem perkara yasihu wa fima lan ing dalem perkara yafsudu kang rusak apa ma, wa fi syurutihi lan ing dalem pira-pira syarate Islam, walaisa lan ora ana sapa fakih iku yaltafitun noleh sapa fakih fihi ing dalem Islam illa ilal lisani kejaba maring lesan. Yang dibicarakan ulama fikih tentang Islam itu adalah mana yang sah, mana yang rusak. Wa ammal qalbu anapun utawi ati iku fakharijun kang metu an wilayatil faqihi saking wilayahe wong kang alim fikih li'azli Rasulillah sallallahu alaihi wasallam krana nyopote Kanjeng Nabi nyopote Kanjeng Nabi arbaba suyufi ing wong kang ing bira-bira wong kang duweni pedang wa sultanatilan kekuasaan anhu saking kolbu haitsu qala ing dalam sekirane dawuh sapa Kanjeng Nabi hala kene apa saka keta ora nyigar sapa sira angkal bihi saking atine wong kang guneman itu artinya apa? Hadis ini menunjukkan bahwa memang fikih itu hanya yang tampak, tidak sampai menyentuh urusan yang ada di dalam hati. Faktanya apa? Faktanya Nabi pernah mengatakan mengapa kalian tidak atau mengapa kamu tidak kamu keluarkan dari hatinya. Di misalnya begini, kamu mengatakan lesannya mengatakan A, itu belum tentu hatinya A, atau sebaliknya hatinya B yang dikatakan lesan justru A. Lilladzi maring perkok maring wong qatala kang mateni sapa alladzi mateni man ing wong takallama kang guneman sapa man bi kalimatil islami kelawan kalimat Islam kelawan mu'tadiran halih wong kang alasan bianahu sa kelawan saat temene man iku kola ngucap sapa man zalika mengkono kalimat min khaufi saifi krana wedi pedang
Bal yahkumu balik ngukumi sapa al-faqihu wong ulama ahli fikih bisihatil islami kelawan sae Islam. Artinya begini loh, kalau orang itu membaca syahadat, itu ulama ahli fikih mengatakan sah, mengatakan bahwa orang yang mengucapkan kalimat syahadat itu dihukumi Islam, padahal hatinya belum tentu mengakui Islam. Nah, ini yang disebut dengan orang munafik. Tapi tidak boleh kemudian menurut pandangan fikih orang yang sudah membaca syahadat itu dibunuh, tidak boleh. Padahal orang yang mengucapkannya itu hanya ingin menyelamatkan diri dari musuh agar supaya tidak dibunuh, akhirnya membaca syahadat. Bisihatil tahta dhilali suyufi ing dalem ngisore yub-yupe pedang. Artinya untuk berlindung dari pedang. Ma'an nahu sartane sak temene fakih. Iku ya lamu weruh sapa fakih anna saifa sak temene pedang. Iku lam yaksif orang buka apa saif. Lahu maring fakih an niyatihi saking niate alladzi walam yadfa'lan ora bisa nolak apa saif. Angkol bihi saking atine man ghisyawatal jahli ing tutupe sifat ing katutupe sifat bodoh wal khiyarati lan bingung. Walakinnahu tetapine saif iku masyirun kang aweh isyarah ala sahibi saifi ing atase wong kang duweni pedang. Fa inna saifa mongko sak temene pedang iku mumtadun dadi dawa ila raqabatihi maring gulune alladzi wal yadu utawi tangan iku mumtaddatun kang dadi dawa ila malihi maring bondone man utawa alladzi. Wa hadzal kalimatu utawi iki kalimat wa hadhil kalimatu taiki kalimat bilisani kelawan lisan iku ta'simu bisa ngreksa apa hadhihi raqabatahu ing gulune alladzi wa malahulan bondone alladzi madama ing dalam selagine langgeng lahu ketuwe man apa raqabatun gulu wa malun lan bondo. Wadzalika utai mengkono taksimu raqabatahu wa malahu iku fidunya ing dalem donya. Nah, ini yang kemudian dipandang oleh Imam Ghazali, ya kasus orang yang mengucapkan syahadat untuk menyelamatkan diri dan harta bendanya itu tentu kepentingan dunia. Nah, kalau dia sudah mati kan tidak perlu melindungi diri. Melindungi diri itu kepentingan dunia. Oleh karenanya yang dibicarakan ulama ahli fikih tentang sahnya syahadat seseorang itu bagian daripada urusan dunia. Walidzalika lan krana mengkono alasan kala dawuh sapa sallallahu alaihi wasallam umirtu diperintah ingsun an uqatilai ing yen to mateni ingsun annasa ing menungso hatta yaqulu sehingga padha ngucap sapa nas la ilaha illallah ing lafat la ilaha illallah. Fa idza qalu nuli ing dalem nalikane padha ngucap sapa nas ha ing la ilaha illallah faqad asamu teman-teman ngreksa sapa nas mini saking ingsun dima ahum ing pira-pira getien nas wa amwalahum lan pira-pira bondonen nas. Ja'ala dadekaken sapa Kanjeng Nabi asara zalika ing labete mengkono la ilaha illallah fiddami ing dalem bondo wal malilan fiddami ing dalem getih wal malilan bondo. Jadi efek daripada mengucapkan la ilaha illallah itu menjadi
dilindungi secara hukum. Nah, tentu perlindungan itu kepentingan daripada dunia, bukan kepentingan akhirat. Karena kalau sudah di akhirat itu orang tidak butuh perlindungan. Amal akhiratu anapun utawi akhirat iku fala tamfa'u mongko ora manfaati apa al amwalu biro-biro bondo. Bal anwarul qulubi balik manfaati apa biro-biro cahayane ati. Wa asraru halan biro-biro rahasiane kulub. Wa ikhlasu halan biro-biro murnine kulub. Walaisa lan ora ono walaisa ora ono apa dzalika mengkono-mengkono anwarul qulub wa asraruha wa ikhlasuha iku min falnil fikhi setengah saking bagiane ilmu fikih. Wa in khada lamun manjing gunem sapa al faqihu lama ahli fikih fihi ing dalem dzalik kana mongko ono apa dzalik kama lau hada kama koyok contoh rupane lau hada lamun manjing gunem sapa faqih fil kalami ing dalem kalam ilmu kalam misalnya watibilan kedokteran wa kana lan ono apa ilmu iku kharijan kang metu anfanihi saking wernone fikih. Kalau ulama itu ada yang berbicara, ulama fikih misalnya berbicara tentang tauhid, berbicara tentang konteks ilmu kedokteran, itu pembicaraan itu keluar dari apa? Bagian daripada ilmu fikih. Itu bukan ilmu fikih itu. Wa amma sholatu anapun utawi sholat iku fal faqihu utawi ulama ahli fikih iku yufti aweh fatwa sapa faqih fatwa bisihati kelawan sah ida ata ing dalem nalikane nekani sapa wong utawa ing dalem nalikane nekaaken sapa wong bisuratil amali kelawan gambare amal ma'adhahiri suruti sartane pertelone pira-pira syarat. Wa ing kana senajan ana sapa man iku ghafilan lali fi jami'i sholatihi ing dalem sekabehane salate wong min awaliha awit saking kawitane salat ila akhiriha tumeka maring pungkasane salat masghulan halih kang ketungkul bitafkiri kelawan mikir fi hisabi muamalatihi ing dalem ngitung dagangane wong fisuki ing dalem pasar ila inda takbiri kejaba ing dalem nalikane takbir. Yang dibicarakan ulama fikih tentang sholat itu hanya sah dan tidak sah. Ketika syarat rukun yang ditetapkan itu terlihat sudah terpenuhi, maka ulama fikih akan mengatakan itu sah. Meskipun sholatnya hanya takbiratul ihram saja mengingat Allah, selainnya itu malah mikir selain Allah. Pas sholat mikir, iki badine dagang mau piro, wah iki kok budal jam piro, iki kok terus mangan opo. Nah itu tidak dibahas, tidak dibicarakan oleh ulama fikih. Wa hadhihi sholatu utawi iki sholat iku la tamfa'u ora manfaati apa hadhihi fil akhirati ing dalam akhirat. Padahal sholat orang yang model begini ini, di mana di saat dia sholat tidak mengingat sesuatu kecuali dunia, maka sholatnya tidak ada manfaatnya di akhirat. Makanya ulama ahli tasawuf itu membagi dua, sholat mutlak ambek sholat hakiki. Sholat mutlak itu ya sholat yang sekedar memenuhi syarat dan rukunnya saja. Adapun sisi hati itu ingat Allah atau tidak, mereka tidak mau membicarakan. Itu namanya sholat mutlak. Kalau sholatnya hakiki adalah syarat rukun dipenuhi secara dohir
dan kemudian hatinya selalu mengingat Allah. Nah, itu ulama ahli tasawuf mengatakan begitu. Kama anal qaula kaya sak temene ngucapaken kalimat syahadat bil lisani kelawan lisan. Fil islami ing dalem Islam iku la yanfa'u ora manfaati apa qaul. Demikian pula ucapan syahadat hanya di lisan. Itu tidak ada manfaatnya di akhirat. Kalau tadi seperti tadi, ucapan yang diucapkan itu hanya untuk melindungi dirinya dari pedang agar supaya tidak dibunuh. Walakinil faqihu tetapine utawi ulama ahli fikih iku yufti aweh fatwa sapa faqih bisihati kelawan sah. Bisihati kelawan sah ai annama tegese sak temene perkara fa'ala kang lakoni sapa wong ing ma iku hasalah hasil bihi kelawan ma apa imtisalu sighatil amri contoh ngelakoni apa ngelakoni segote perintah, artinya fi'lus sholah bukan iqamatis sholah. Jadi fa'alaha sholah bihi imtisalu sighatil amriku, seandainya contohnya sholat, maka dia ketika hanya memenuhi syarat rukun dohirnya saja itu disebut fi'lus sholah, bukan apa? Bukan iqamatis sholah. Padahal yang dituntut itu adalah iqamatis sholah. Iqamatis sholah wang koto alan pekot bihi kelawan mah mekot apa pekot apa bihi kelawan ma apa anil qatli mateni wa ta'ziri lan ta'zir. Fa amal khusyu'u anapun utawi khusyuk wa ikhdarul qalbi lan nekaaken ati alladzi huwa kang utawi ikhdarul qalbi iku amalul akhirati amal akhirat wa bihi lan kelawan khusyuk wa ikhdarul qalbi yantafi'u dadi manfaat apa al amalu amal al-zahiru kang pertelo ai khusyuun ai tegese utawi khusyuk iku la ya ta'arradu ora pertelo lahu maring khusyuk sapa al-faqihu ulama ahli fikih. Padahal khusyuk dan hadirnya hati ketika sholat itulah yang merupakan amalul akhirah, dan ini tidak terjangkau ulama ahli fikih. Ulama fikih tidak berbicara sampai ke sana. Walau ta'arada lamun mentokaken sapa fakih lahu maring khusyuk lagana mongko yektine ana apa ta'arud iku kharijan kang metu anfanihi saking ilmu fikih. Andai kata ada ulama fikih yang berbicara tentang khusyuk dan huduril qalbi, itu artinya dia sudah keluar dari bagian daripada fikih. Sekarang kalau zakat, wa amma zakatu anapun utawi zakat eko fal faqihu utawi ulama ahli fikih iku yang duru bicara sapa fakih ilama maring perkara yakta ukang pekut bihi kelawan mah mutalabata sultani ing tuntutane sultan hatta innahu sak temene sehingga sak temene wong iku idam tanaa indalem nalikane nyegah sapa wong anadaiha saking nekani zakat fa akhadha nuling ngalap ha ing zakat sapa as-sultanu sultan fa huwa mongko utawi qahran kelawan meksa hakama mongko ngukumi sapa fakih bianahu kelawan sak temene wong iku bariat lebaran apa dimmatuhu tanggungane wong. Adapun zakat seorang ulama ahli fikih itu hanya memandang
kepada apa yang dapat diputuskan oleh tuntutan sultan. Sehingga apabila ia mencegah atau tidak mau melakukan zakat atau menunaikan zakat, maka sultan memungutnya dengan cara paksaan. Dengan hukum sultan itu melepaskan tanggungannya. Ya hanya itu. Tidak sampai berbicara bagaimana seseorang zakat ikhlas atau tidak ikhlas. Itu sudah tidak masuk wilayah fikih. Wa hukiya lan den critakaken apa anna Aba Yusufa al-qadi kang dadi qadi ku kana ana sapa Aba Yusuf iku yahibu aweh sapa Aba Yusuf malahu ing bondone Aba Yusuf li zaujatihi maring bojo wadone Aba Yusuf akhirul hauli ing dalem akhire taun wa yastauhi bulan amrih den wehaken amrih den wehi sapa Aba Yusuf malaha ing bondone zaujah iskoton krana guguraken li zakati maring zakat. Sehingga kalau yang dipandang hanya dohirnya saja, misalnya orang wajib zakat itu kan kalau punya harta benda. Ya sekarang kalau tidak punya, tidak wajib zakat. Hanya itu yang dibicarakan. Sehingga ada cerita, ada namanya Abu Yusuf, seorang hakim memberikan hartanya kepada istrinya. Jadi di akhir tahun hartanya itu dikasihkan kepada istrinya. Nah, dan ia meminta diberi harta oleh istrinya. Nah, apa tujuannya harta bendanya dikasihkan istrinya semua? Agar supaya dia tidak berkewajiban zakat. Sama misalnya kamu di akhir tahun kemudian harta bendamu itu kamu hutangkan semua. Atau kamu menambah hutang kepada orang lain. Misalnya duit wis wajib zakat. Supaya tidak wajib zakat, kamu memperbanyak hutang. Dan hutang itu kamu tidak manfaatkan. Nanti kalau sudah awal tahun kamu kembalikan lagi. Lapo cak kok nilai duit ben gak bayar zakat. Itu secara fikih, pandangan ulama fikih, sah-sah saja, tidak masalah. Nah, itu hanya sekedar itu batasan fikih. Terus bagaimana? Faqala fahukiya nuli dan ceritaaken fahakan nuli cerita sapa Aba Yusuf zalika mengkono kana yahibu malahu li Abi Hanifah cerita maring Abu Hanifah. Beliau kemudian cerita kasus yang dia alami itu. Faqala nuli dawuh sapa Abu Hanifah zalika utai mengkono kana yahibu malahu li zaujati iku min fikihi saking fikih Abu Hanifah. Nah, ternyata Imam Abu Hanifah itu mengatakan bahwa ya demikian itu pandangan fikih menurut Abu Hanifah. Wasadakolan beneraken sapa Abu Hanifah. Dan Abu Hanifah membenarkan tindakan Aba Yusuf tadi. Fa inna dzalika krana sak temene kana yahibu malahu iku min fiqhid dunya. Saking fikih dunya. Walakin madharatuhu tetapi utawi bahayane fiqhud dunya. Fil akhirati ing dalem akhirat iku a'dhamu luweh agung mingkuli jinayatin saking saben-saben dosa. Padahal reka daya sing kaya ngono ku mau akan sangat membahayakan ketika nanti sudah di akhirat. Nah, ini madharatnya di akhirat. Wa misla hadza lan padane iki ilmu fikih. Wa ya fikih ku al ilmu adharu kang bahayani. Ilmu fikih sing model kaya ngene iki justru membahayakan. Lu wong sampean garuh
tinimbang roh terus nggawe rekodaya. Maknane piye? Maknane lek roh fikih terus ndelurung ngono ku lho. Misalnya begini, orang kalau ngerti fikih kan sholat itu boleh dijamak ketika kita sudah melampaui 2 marhalah. Terus ora ono gawene sampean jarak metu gak mulih-mulih wis jamak 3 dina lagi mulih kok metu neh. Wis balik neh jamak neh ya ora poso pisan, alasane jek musafir. Ya sah-sah saja menurut fikih. Legal-legal saja menurut fikih. Ini dari satu sisi dunia, hukum dunia beres, tapi urusan akhirat gak beres. Wa mal halalu anapun utawi halal, wal haramulan haram fal wara'u iku fal wara'u utawi ngreksa anil harami saking barang haram iku minad dini setengah saking agama. Iku minad dini setengah saking agama. Urusan wirai menjaga dari haram itu adalah merupakan bagian penting dari agama. Sehingga kemudian beliau mengatakan walakinil wara' lahu arba'u maratiba. Wirai itu ada 4 tingkatan. Rabbi fanfa'na bi barakatihim wahdinal husna bi hurmatihim wa amitna fi tariqatihim wa mu'afati minal fitani. Rabbi fanfa'na katihim wahdinal husna bi hurmatihim wa amitna fi tariqatihim wa mu'afati minal fitani. Rabbi fanfa'na bi barakatihim wahdinal husna bi hurmatihim wa amitna fi tariqatihim wa mu'afati minal fitani. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma inni astaudi'uka ma 'allamtanihi wardudhu ilayya inda hajati ilaihi wala tunsinihi ya rabbal alamin. Al-Fatihah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.